Ayo prakanca padha olahraga supaya bacane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo sedulur Islam sedaya bebarengan padha lumatana maring wirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad Kamulya. Kula wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparing siksa lan laknat dari neraka kula.
Ambekan riye. Ngapunten. Rada diatur. Boten tekan suarane rada gendok. Iya. Ayo karangom laris kok ya. Yo. Yo. Andaikan malam yang sepi dapat bicara, mungkin aku takkan kesepian. Penantianku ini hanya untukku. Setiap saat berdoa untukku. Kesetiaan yang ku miliki tak pernah memudar cintaku ini untuk dirimu. Ibarat sungai yang kering tiada air, menanti hujan turun dari langit. Kerinduanku pada dirimu tak pernah berhenti, walau berjuta godaan mengganggu. Aku cinta padamu, tak terbatas waktu, takkan ada selain dirimu. Cinta yang telah kita bina, pahit manis berdua demi cintaku untuk dirimu. Aku cinta kepadamu, tak terbatas waktu, takkan ada selain dirimu. Cinta yang telah kita bina, pahit manis berdua, lagu ini ada untukku. Aris, kalem le. Gaya ngono ae. Sing penting gaya ngono. Rasa nganggo pakem. Ya. Iki bolong kiprah nek urung melu joget iki. Urung melu rasa nggo pakem wis dhewe. Nek kok kumbang kok ae sing penting
gayeng ngono. Dadi ngobah kok. Next song, yo bro. Ngambar arum tanpa jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinote katon dinalo tak kandianing jagat katresnan. Terus apa iki? Oh, Taren Paris. Oh, Taren Paris. Lah iki Paris gak payu. Apa Bang ora ngatasi iki? Ora ngatasi. Oh, Bang nomor 3 iki. Itu aduk bulan. Sampun paripurna. Suka hari suka.
perhatian. Khusus sing lemu dhewe mengke sing nambani kula. Woi, alah. Wis cocok ora pengumumanku Kak Jum. Wes dadi Dipasrahke aku woy. Wani turu jaba apa? Ya, luar biasa woy. Komplit lek gondrong, eneng sing kuru, eneng sing lemu. Elok tenan nih. Wes kesel iki, wes kesel. Waduh, nek semene iki kaya tak iki. Iya, lek semono iso pesan iki Uri terbayang-bayang. Dah, oh, nek uri segerane, oh lale, ngono kuwi. ora boleh. Lek gondrong, Gun, kita sapa untuk teman-teman YouTuber yang sudah meliput konten di kesempatan malam hari ini. Pokoknya tak ada nesu. Yang hadir live di kesempatan malam hari ini dalam pentas kolaborasi Putra Samirono dan juga Turonggo Mudo Siswa Laras. Yang pertama ada Tetap Teges Official. Tegas. Kok masih Pak Bang? Ora dong. Ora dong. Mas penting Iya. disebut gitu. Iya. Lalu ada Anak Ragil Official. Anak ragil baturan. Kacau. Ah, itu dia. bocah dhewe. Lalu ada channel kebanggaan kita, ada PHS Production. Pedol hadir, pedol. Lalu juga yang paling ganteng ada Agus Karbus. Jane Agus Jogonalan iki Pak, Jogonalan. Ya. Jane Agus Karbus disebut. Oh, iya, ngono toh. Lalu ada sahabat budaya Sleman, Digital Video, dan juga Diki Arianto. Thank you dulur-dulur YouTuber semuanya. Sukses untuk penjenengan sedulurku. Nyata ge ora umum. Iki kita arep gawe maut pira swara iki diseseke terus. Pamuk mergo sing payah eneng sing gemuk. Oh iya. Ya maklum jek muda. Iya. Iki jek dirahi. Iya. Iki kene Bu. Iki Iya. jane nyata iki wis kowe nyulik karo aku. Ah. Bu, sing lemu iki pamange khusus aku. Weh, Rek lemu kono mah. dudangke Pak Agung. Agung nek dirahi pokoke. BDB nyata. Uri ya jago. BDB pokoke. Ora do sembrono, ora do sembrono. Nyambut gawe, lanjutan. Iku duduk iki jadilan ayo jadilan. Iya, iya. Mas Uri di play Mas Uri. Ayo tak kenange yo Rio. Kita hadirkan ada Ajeng Ismi. Spesial untuk pejurat semuanya. Semoga terhibur dengan kehadiran kami. Apa iki kesetyo? Apa iki janji? BSF kolaborasi dengan BSF. Halo. Aku dipilih ya. Payah enak.
Mantap, mantap. Wah, Kasus Gondrong dan juga ada Rizky. Yo. Halo lagi. Betul. Tuang-tuang. Kok nek payu nggih. Gusti kula Nggih. maring mutlaka. Mari kita Gondrong. Ayo. Ora apa-apa ya, ora apa-apa. Nek urung ngene sapa? Kalian nek urung ngene Paris.
Luar biasa. Biasa di luar. Yo, Balik. Pak Lurah Sikori dan semangat. Enom ya Pak kok Bang ya. Oh, pokoknya Pak Lurah Raja Lurah pokoknya jualnya nom. Sama ya joget. Wah, disawer nih, disawer. Sinten Pak, sinten? Kula, apa penyanyi nih? Oh iya. Wah, lah kalah. Bang, persis sing wedok. sing jane ngomong. Ora nang depan rakan kok ya. Sik. Golek tenan. Ya. Wah. Direwangi mboten, Pak Dik? Wah, ngadeg dhewe kok manut. Oh, nggih. Ah, nggih, mboten sak gotong. Wah, alah nek uri kon goleke towing ya. Wis, elok tenan. Kiai lemu kok le joget dan luwes. Menghibur. Luar biasa. Sekali lagi mana